Sugeng siang para pemirsa, kepanggih malih kalih kula Rizky Yulianti lan rencang kula Anak Bidaningse wonten ing RTV. Ten mriki kula badhe ngaturaken tentang sekolah adiwiyata utawa sekolah sing bersih, nyaman lan asli. SMA Islam YMI Wonopringgo salah siji sekolah adiwiyata. Langsung mawon kita tanggap kalian rencang kula ing tiang ing SMA Islam YMI Wonopringgo dipersilakan. Matur suwun kangge rekan kula Rizky Yulianti lan Anak Bidaningse. Pamirsa kula sampun ten SMA Islam YMI Wonopringgo badhe tanglek kalih salah siji siswa sing sekolah ten SMA Islam YMI Wonopringgo. Sugeng siang, Mbak. Sugeng siang. Tekane kula ten mriki kula badhe taken kang wonten kaitane kalih sekolahan SMA Islam YMI Wonopringgo. Nggih, badhe taken napa mawon sing dilakokake siswa-siswi SMA Islam YMI Wonopringgo njaga kebersihan. Pada SMA Islam YMI Wonopringgo kelas 10, 11 kelas pun wonten jadwal piket per kelas lan wonten aturan tata tertib larangan buang sampah ing lingkungan sekolah SMA Islam YMI Wonopringgo. Oh, kados niku. Matur suwun kangge informasine. Wow, kita sampun nyasikake pitakonan kalih Wulan Septiana, siswa SMA Islam YMI Wonopringgo. Matur suwun atas perhatiane. Kula wangsulke malih kalih rencang kula Rizky Yulianti lan Anak Bidaningse. Matur suwun Matur suwun Sekretaris Biti Andrea, pamirsa kita sampun nyasiake informasi saking rekan kula cukup semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Sekretaris. Sugeng siang, Mbak. Sugeng siang. Tekane kula ten mriki kula badhe taken kang wonten kaitane kalih sekolahan SMA Islam YMI Wonopringgo. Nggih, badhe taken Napa mawon sing dilakokake siswa-siswi SMA Islam YMI Wonopringgo njaga kebersihan. Pada SMA Islam YMI Wonopringgo kelas 10, 11 kelas pun wonten jadwal piket per kelas lan wonten aturan tata tertib larangan buang sampah ing lingkungan sekolah SMA Islam YMI Wonopringgo. Oh, kados niku. Matur suwun kangge informasine. Wow, kita sampun nyaksikake pitakonan